ora dadi kudune barang. Nggih. Nah, ngono lho. Saben bengi nyawang Jo tibake Jo. Nah, wis ora kesuwen. Sing jasan gitu. Yen memajang mung karo janur kuning. Wong loro sing kompak. Ya ora apa-apa, kowe kudune polah wong oleh bayar. Ya ya. Bener. Bot-bote ngladesi Pak D. Pak D. Kembang wae weton gunung. Ya. Yo, masuk Jos ngene. Ngambutin dian tenaga sampun sepuh. Pacitan sarwi jenang panas udan panas udan aling-aling capek Nini karo Nunu malah. nadyan wadon sarta lanang uut ngadeg kono Ya. Niki kita kayak tukon anu tukon pupur Lah, Bu ampun repot-repot. Tukon griya mawon. ora tukon griya kabotan ngene maneh banyu bening Menika mboten tayo, Pak. jane piye Son tayo ora Son tayo ora Biasane kakung ora putri menika jane ora tayo, nggih Pak. nggih karena wekdalipun menika tasih badhe dateng Camban Gandasari tasih wonten Nyanturke kula mboten saged rawuh, kula buruh. ayo nek kowe no nek urung bubar kadang-kadang ning ya ora enek lho aku jarang aku dhewe ya anu Mas Piye, Kang? istilahnya ki piye ya Pripun, Pak? ngawaki dhewe Nggih. padha karo dalang Pripun? arep nek kene sedina ngagak-agak madang wareke nyumbang rung mesti Iya, kandhane kaya apa? aku yo ngalami ngono Mas sering ya anggere MC sedina sewengi rong dina rong bengi arep nyumbang ki ya ora anu ora patek Lah ya ora patut ya. ora patut Iya. Niki pamunten dawuhipun kalih, mengki cara nggunung Mbak Uut ingkang dadi ati Mbak Ani sepakaten. nggih Wonten pamundutan. Yuk kanca-kanca, padi wangi dados. Kecaman perjuangan Dur kelingan anak-anak Biyen tak obeni Sing saiki ono ngerti
dhewe dhisik lungguh kaya. Heeh, entekke wedange sik, perkara sing kono keri men ngadeg sik, salahe mangkat keri. Oke. Ngono, engko nek kira-kira ora betah ngadeg lho, lungguhan ra apa-apa, ayo bisane maju rene. Heeh, ora ketang boncengan ra apa-apa, engko panitiane sing mburi nggon jayengan men ngalah digo. Dah. Heeh. Nyawer. Syukur bisa Nyuwun pangapunten panjenenganipun ingkang kaya Mas Bebet menika kula kepeksa mengkeraken rumiyin karena nggih rombonganipun sampun kondur tasih wonten pabungan wonten tambahan. Nyuwun pangapunten. Pagi dereng dahar. Matur dereng manuwun. Ndherekaken wilujeng kondur. Ndherekaken wilujeng kondur sanjaning para rawuh. Pangembiyeng besan kepareng ingkang angka kalih. Samabeng ganti sawebeng diri pisan ingkang kaping 3 nggih bilih menika ingkang langkung inti anu Mas Bos. Anyareng